anak pola bopo pada lupu kulon. Hing Hagiatri sanggap birangori nanggul ginembit kembit. Ong ong dosang retno ning pawono. Ong Yai Permoni Durga senadyan dikepiye wae diwasrani kuwi atmaja ulun aja sumelang senadyan kudu misahke Arjuna lan Dresanala nanging ulun ora ulun bakal mbudidaya. Aduh matur sembahan nuwun pukulun. Ah iki mulai Awrakancang, awrakancang, kados pundi menika Adiguru? Sampun. Kakang Narada kula aturi pedel kemawon. Prasajan wae, Brama majuwa. Ulun ngersake pasuhan kita, Brama. Mestine kaget kita ulun timbali. Inggih, Rama Pukulun. Cadung tuko saha cadung dawuh. Brama. Ulun wis prisa lamun yoga kita Dresanala lan Arjuna ngene padha mbangun bebrayan udakara wis mlaku setahun iki. Malah kepara saiki Dresanala wis nggerbini pitung candra. Inggih. Kaluhuran sabdanipun Hyang Adi Pukulun. Iya. Nanging ing kene ulun bakal nudi marang setya bekti kita, Brama. Kita iku kejaba atmaja ulun, kita uga dadi geneping dewa tridasa watak nyawa nawa. Mula sepira setya bekti kita, dhuwuh ulun. Paduka menika sesembahan kula. Menapa ingkang dados dawuh paduka, tartemtu kula badhe ngestakaken. Nanging nuwun sewu. Kula kirang dongkap keparengipun kados pundi? Brama. Sayektine Arjuna wani ndhaup Dresanala iku ulun anggap kleru gedhe. Jalaran nadyan Arjuna ulun menangake garwa widodari saketi kurang sawiji nanging babakan palakrama tetep kudu nyuwun idi palilah marang panjenengan ulun. Mongko Arjuna ndhaup kelawan Dresanala tanpa nyuwun idi palilah marang ulun. Iku ulun anggap luput gedhe. Mula yen pancen kita setya bekti marang ulun saiki mung kari milih kita abot katresnan apa abot kak kewajiban. Lamun abot katresnan kita ulun lereni nggone dadi geneping dewa. Nanging yen kita isih kepengin lestari dadi dewa kita kudu nindakake dawuh ulun. Dina iki uga gelem apa ora lan gelem ora gelem Arjuna kudu kita pisahke karo Dresanala. Arjuna kudu bali mudhun ing Marcapada. Jalaran Dresanala bakal ulun dhaupke kelawan Dewasrani. Duh, pukulun. Thank you.
Kakang Agung. Kula nyuwun pepadhang. Bubulun. Kenging menapa paduwa dawuh ingkang awrat kados mekaten. Satemah semerpet panon kula. Pindha dipun lolosi otot bebayu kula. Kula kados kecalan kiblat. Tata suruh tangan rating jiwa kula. Menapa wonten jamaipun anak ingkang sami tresnanipun lajeng kula ingkang dados tiyang sepuhipun kedah mentolong megataken. Bromo. Batara Bromo. Niki kula pukulun Narada. Kita aja bingung. Nanging gagap ana rasamu nganti tuntas. Niki. Prayoganipun kula lajeng kados pundi wuku kula. Nek aku ya kena abet menyang anak. Mergo arep duwe derajat pangkat kae yen anake kocar-kacir, nggo ngopo? Kosok baline. Senajan uripe mung pas-pasan nanging nyawang anake padha ayem tentrem kuwi marai nambahi umur dawa. Ngono? Apa maneh? Derajat kuwi mung sampiran. Bondo kuwi mung titipan. Bromo. Sepisan maneh. Bisa ngestokke dahulu napa ora? Iki. Awrat pukulun. Yen kula kedah mentolo dateng anak kula. Yen pancen kita ora mentolo megatke anakmu, malah ulun ingkang tegel marang jeneng kita. Bakal ulun sabda dadi werjit cacing. Aduh iki pukulun. Ora karo-karuan pripun di guru kok padu kok malah lajeng ginakake menang sak menang-menang sewenang-wenang kados pundi kakang la inggih kok duwe menang ning semenang-menang panguwasa ning dienggo nguasani namung legani penggalihe dhewe kula mboten cocok mboten cocok mboten matuk mboten sarujuk. Paduka menika jajaring ratu-ratu ning dewa sing kajibah ngayomi sagung titah. Mboten kok malah namung kangge kebutuhan keluarga. Aduh. Anak bojo panten kudu dipikir. Neng ya aja lali yen ngayomi wong pirang-pirang. Lah yen ngaten iku jenenge kepelas ning temah lalis. Tegese saka ngene banget tresno marang anak bojo nanging wani ngorbanake kawibawan. Wasipun kula mboten sarujuk. Yen pancen Kakang Narada mboten sarujuk, kula caosi kamardikan. Lho. Kamardikan kados pundi? Merdeka? Free? Gratis? Ngaten, Menawi mboten sampun mboten jenak wonten mriki menawi mboten sarujuk dateng kula menawi sampun jeleh dados dewa kula aturi mandhap ing marcapada kisah saking mriki larak tenan to dewa kok gampang kesrimpet tembung manis wis aku wis batin kawit mau dur kok tekan kene mesti mung arep rusak-rusak ajak-ajak dosa-dosa ngupaya-ngupaya kanca. Lah tenan to. Mulane kok le dandan menor-menor. Ting pecotot kaya ngono kuwi. Nganggo katok ketap. Nggih pun. Ora dadi dewa ya ora apa-apa, medhun ning marcapada. Thank you.
tobat. Matur sembah nuwun pukulun. Inggih, ngaten menika ingkang kula kajengaken. Kersa minangkani panyuwun kula. Iya, iya Yayi Permoni. Kabeh mau mung netepi jejering wong tuwa, merga nadyan kepiwai dewa srani kuwi atmaja lho. Lah rak ngaten menika, batobats, tobats. Matur sembah nuwun pukulun. Cil sangking jroning pura mapan ana ing ngaloka undanging Prawadya Durandara. Om Oksur tambur miang suling bapanden talutak miwa bandira kakondha warna-warna. Pindo jolo tiana sri kawurian hong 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 berkencang berkencang maruta yang pak pak bong di negara wong kali cote sapa sing gawe iki komo jalan bayu nyaketi ulono nopo inggih wopu kulun Naruto kulong ngertos menawi wopu kulun mentar saking ngersanipun pukulun iwang jagat Kirinoto semunipun kagol-kagelan penggalipun. Opo kulo Naruto. Lan samangke paduka badhe tindak pundi wa? Wah iya. Ana apa Naruto bapakku lan arep nyang endi? Ulun bakar medun marcapada. Kenging menapa badhe mantep. Lah wis ora digunakake meneh kok. Wis ora ana gunane aku ning dhuwur. Ulun wis dipecat. Saiki Naruto wis ora dadi dewa. Mula wis ora sang nganggo sesebutan ulun apa kita. Sing ana saiki basane mung aku karo kowe utawa gue dan elu. Ngono. Kok ngaten? Sebabipun menapa? Kama Jaya Bayu. Ngerti ya, Ngger? Iki mau adi guru nampa soane Betari Durga sing surasane Durga diputah karo anake kuwi. Dewa Srani nyuwun supaya didhawuhke karo Betari Dresanala. Mongko kowe wis ngerti dhewe to. Dresanala wis diwengku garwa dening Arjuna. Ning wangune Adiguru malah kena pangaruhing Durga. Lah dalah. Kang banjur dhawuh karo Bathara Brahma supaya Dresanala dipegatke karo Janaka. Lah kuwi. Pusana Adiguru cengkeh karo rembug karo pun wae iki aku ora sarujuk. Banjur aku ditundung dipecat le dadi dewa ngono wis aku arep lunga saiki. Aduh yen mekaten kula nderek paduka kemawon pukulun. Wah iya Bathara Bayu karo Kamaja iki ngone wong jujur sing salah bakal ditak selehke sing bener bakal tak belani. Aku melu ah kowe arep kowe iki do arep melu ki
arep mangan apa? Gepura doyan po? Mergo aku saiki wis ora dadi dewa, wis ora cekel gawe bakale dadi kelandangan. Mboten napa-napa. Kula nderek wopu kula. Ya, ya wis ya wis. Ana melu ning aku njaluk gaweanmu dhisik. Keparengipun kados pundi? Tak kandhani ya. Sak lungaku saka adiguru, saka pandhugake adiguru mesti banjur dawuh karo para dewa supaya gawe cintrang aku. Mergo aku wis wani sulaya karo adiguru utawa adiguru dawuh karo Durga, balane Durga supaya gawe cintrang aku. Lah, coba deloken kae kalu-kalu halo. Ngarep kae ana wadya bala kae mesti wadya balane Durga lan dewa srani. Mula aku njaluk gawemu. Aduh, yen mekaten kula ingkang badhe mapangaken. Wah, iya, Narada bapakku tak belani. Tak petuke sing arep gawe cilakamu. Ya wis, kake petukno, sing do prayitno ati-ati ya. Gumulung mangrembahing wadya kura-kura reng kakiri kiri om lunanggono gawe kelar om ingkang tak goleki Bathara Rada neng iki kok ana sing metuke aku nganggo sandangan cara dewa. Apa kuwi dewa? Iya. Ulun dewa wisik ulun Bathara Kamajaya. Wah. Bathara Kamajaya dewa bagus kowe. Kita titah. Sopo? Aku kekeseting Sinuhun Prabu Dewa Srani. Jenengku Tumenggung. Mandala Krida. Hei. Kamajaya. Sumingkira di Bathara Rada. Sing wis wani cengkah rembuk kelawan pukulun Bathara Buru. Kuwi uga dianggep dadi pepalang gegayuhane Ratu Gustiku Prabu Dewa Srani. Dewa Srani kuwi wong nasar tumindake. Lan kowe ora kena caket kelawan pukulun Bathara Rada ulun ingkang bakal nrenggalani babon. Wani ngalang-alangi, tak katutke dosamu senadyan kowe dewa aku mung titah. Neng aku ora wedi karo kowe Kamajaya. Mau to tak tugel gulumu kene margane patimu sing olehna prapting lampus untap ke nyawamu ning yomani loko. Oh,
Pancasila. Apal ngawur. Yo ben, yo mending meneng. Wah, iki gunake sinden-sinden iki. Gunake ngawur. Iki lho sing mepet dalang iki. Wah, jan. Motok iki nok. Ayah mendol. Ayo ora? Ayo ora? Tokke ora? Kadik dayanmu ora? Tek tokke. Ra, ayo ra, ayo. Lagune opo? Lagune opo? Jenang gula. Oh, jenang gula. Jenang gula. Ya nek ya jenang to ya. Mboten napa-napa, Pak. Malah legi kok. Jenang gula. Lagune wong cidra iki, Mak. Hooh. Wee, sing cidra Arman. Apa malah dalangnya ya no? Iya. Lali janjine apa-apa? Oh, lali janjine. Senani Pak Parjowo. Wah, iso-iso lho. Kok mayang esok-esok? Rakon mayang nih lho no. Lali janjine lho, Pak Parjowo. Weh. Lali janjine. Kok gedek? Waduh. Nah, ngomong. Kok gitu kok ngayal aku? Rapopo. Ngayal lho. Ngayal lo, mumpung neng kene iki ora apa-apa. Mumpung kurang ngono, Mas. Mumpung yange neng Temanggung. Sempatan ora apa-apa oleh. Lho kan dalang Werba Wasisa. Bolak ngono. Ah. Yo. Ko Gubuk Asmara. Ra. Yo, Mbak Dita. Yo, Mbak Dita. Kanggur, yo. Nyingkar, nyingkur. Oh, tepuk tangan. Janis. Jos nak suaranya. Yo. Wapik nok suarane. Iya. Ora guyu-guyu to, Man. Tak gaweke sesuk donggonen. Wah, sesuk tak gaweke sesuk donggonen ku lho. Iya. Buk asmo
Yo. Giaske no, yo. Iki lho aku ki selak ora sabar ngrungokke suarane Ara. Alah kowe. Ayo ra muni ra, kusto muni. Muni yo. Apa? Isone apa? Wis, aku manut. Walah kowe. Kowe ki manut. Ayo manut iki penak lho. Kowe iki mbok ora senyum karo aku to ora? Wah, jan. Wis. Nanti kaya mudeng-mudeng ae ya. Mudeng nggih, Pak. Kula ki mudeng, kula ki lek teng sekolahan gaul lho, Pak. Jenengan dereng ngertos ta Pak lek kula teng sekolahan?
kali harmane ku berburu biasane. Dolanan nang gone cah tari ngono kae lho. Karang karang yo asik nak. Sembleh hoe. Wah iya. Wis mudeng ya saiki. Lali janjine. Ya. Lali janjine nak. Iya, mengingkari janji, lupa dengan janji. Langsung po nganggo bawa. Oh, langsung. Ya, langsung. Senengane langsungan kono nek iki ora nganggo pemanasang. Iya, langsung. Langsung das-das ya, Mak. Iya. Ya. Yo. Wah, Can matur nuwun Mbak Ara.
Rara. Wah, apa neh mak sing kudu di apa ya? Dunekke. Apa neh sing dunekke? Ya iki gamelane ayo ditabono. Men semangat to. Gugur gunung. Wah, yo, buka bonang. Ayo Pak Ngadi. Gugur gunung. Wah, kemempengen iki, waduh. Wah, engko. Yo. Kesregepen. Wah. Ngasto kendang iki bapake Mbak Endah. Oh iya, asmane sapa ora ngerti asmane. Ya piye kowe disengkuyung ya mengko. Berkenalan iya piye nak di cukup kasih meneh ya pone kegayengan. Ah piye manut. Aku iki jare podang kuning, pepeling. Ya, iya. Dibawani podang kuning, dibawani ya. Yo, podang kuning bawani, Mak. Podang kuning iki sing selit ireng ka udu? Udu. Seleret ireng. Oh. Nadyan, yo. Nadyan wujute mong peksi. Nadyan wujute mong peksi. Wujudnya mau manuk, jadi ada aja nyepelek ke rumah manuk no. Kok gak ada kayak Dewi Sembodra wau no. Iya. Jian suantan yang bau tiwe. Cemang kening. Wah, wih, gula wih, nanti dek nome wih, Pak Parjoyo. Halus manis nang semake. Loh wih, halus manis nang